Waruya lan tinwayat napa ana sak temne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi addu al azaima. Addu nglakoni ya sira kabeh al azaima ing barang-barang sing pokok, sing wajib. Waqbalu lan nampa sira kabeh ar-rukhsata ing kemurahane pangeran. Nek sing ra wajib ya kadang-kadang tinggal, aja lakoni terus. Wa da'u lan ninggalno sira kabeh annasa ing manusa, manusa umbarno. Faqat kufitu mongko teman-teman den cukupi sira kabeh hum annas. Rawahul Khatib. Riwayat riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi malam yakbal rukhsatullah. Man tesapane wong lam yakbal ora nampa sapa man rukhsatullah ing rukhsah Allah. Orang yang tidak nerima rukhsahnya Allah Ta'ala. Jadi orang wajib-wajib dilakoni terus kadang-kadang mergo dadi identitas isin ninggal. Kalau wong biasa puasa Senin Kemis saking terkenal puasa Senin Kemis sampai muka napa isin. Iku dosane koyo Gunung Arafah. Wis hadis iki apa lho, kowe ora puasa Senin Kemis. Jadi ala kenapa ora puasa Senin Kemis nampa rukhsahe pangeran iku ora nampa jenenge gak nglakoni. Karena mongko ana iku ali ngatasi man ismi sing dosa apa mislu jibali Arafah iku koyok gunung Arafah. Jadi pangeran yo aneh, aneh sing apik tapi. Jadi misalnya ana wong maca Quran kok yakin ra di sepuro iku dianggap ngenyek Quran. Wong wukuf ning Arafah kok nyangka dosane ra di sepuro iku dianggap ngenyek pangeran. Mulane ana wong wali iku mergo ndablek. Dene wong ndablek ra wali iku goblok-gobloke wong. Jadi ya dadi ke daftar wali lewat jalur napa? Ndablek. Tapi potongannya ya tetep ra wali jenenge serabakan. Dadi wali niku gampang. Dadi dene kok ora dadi wali wis bejane wong. Engko tak terangno carane dadi wali sing gampang-gampang ae. Nak mbok bar Ramadan tak deloke wis masuk ta urung. Nah ora tak sidangno engko. Ya dadi kan ora dadi wali usul ning pengadilan kudu dimenangno. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Imam Ahmad. Wasiratu te syarat iku dzulmatun. Wasiratu tawi siratal mustaqim dzulmatun peteng. Wasiraju te dalan lagu maring sirat wal yaqinu yakin. Wa te kang yakin tahqiqu tasdiki iku benerno barang sing tasdik. Tahqiqu tasdiki iku tahqiq dalam benerno. Maksudnya kamu punya otoritas pemikiran yang akurat kanggo benerno bil ghaibi lan barang ghaib. Niki sing dadi ibadah kula nganti ketemu pangeran. Tahqiqu tasdiki iku duwe akurasi benerno. Bil ghaibi lan barang ghaib. Carane bi izalati kulli raibin kelawan ngilangno saben-saben sing dadekno kemamangan. Bi izalati kulli raibin kelawan ngilangno saben-saben barang sing dadekno kemamangan. Pun kula baleni nggih saking awal wal maqalatu rabi'ah kula terangno ya. An Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu dawe adzulumatu khamsun. Dawe Abu Bakar kegelapan itu ada 5. Iki mergo Abu Bakar wong soleh, nek kegelapan yo luwih akeh. Dadi ora pati apal nek jumlahe akeh ora pati apal. Roe muk piro? 5. Nah, zaman akhir ora trimo 5 ribuan napa? Ribuan. Nomor 1 hubud dunya. Seneng dunya. Seneng dunya macam-macam, seneng pangkat, seneng apa saja yang tidak mengantarkan ke akhirat. Iku darani napa? Dunya atau apa saja yang murahan iku darani dunya. Kalau terangno definisi dunya, dunya kata dana ya dunu dunuan. Ana sing ulama nasrib sangka dania, dania terus ditakhfif hamzah dadi daniah. Daniah terus ditakhfif hamzah dadi ya daniyah. Daniyah terus ngikuti wazan fula jadi dunya. Jadi angger barang sing hina iku jenenge napa? Dunya. Utawa barang sing dekat iku jenenge dunya. Mergo maknane dunya iku saiki, dana iku maknane dekat. Akhirat nanti. Srungokno wae kok kowe suwe-suwe paham. Sehingga sesuatu yang tidak murahan, kayak sujud, kayak sedekah, kayak ngaji, itu ora dunya. Ini kesaksian akhirat. Sehingga ketika Ibnu Khaldun itu Allah itu ngeritik dunia ya yang perlu dikritik. Bahkan kadang akhirat pun dikritik pangeran. Swarga pun kadang dikritik pangeran. Nak wayahe perlu dikritik. Karena ada konteksnya. Apa? Konteksnya. Misalnya begini. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Saya sampai sekarang belajar kitab itu terus. Ini sekitar 14 jilid. Ini kitab indukan Ihya. Saya berkali-kali ngomong di mana-mana. Imam Ghazali dalam hal Manaqibul Akhyar, sejarah orang-orang pilihan itu nginduk kitab nama Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Dalam ilmu tasawuf beliau nginduk kitab jenis Qutil Qulub, ini karangannya Abu Thalib Al-Makki. Dalam fikih tentu beliau nginduk gurunya Imam Haromen. Dan memang kitab itu harus nginduk, kalau ndak namanya mukhtarik, bikin-bikin. Memang syaratnya ulama harus muttabi, dia hanya pengikut, tidak boleh apa kreasi. Kalau kreasi namanya bid'ah, nama bid'ah. Kalau terang, no. Di situ ada cerita ada seorang sufi bodoh ngeritik dunia entek ngamak. Dunia wis ora ono benere, dunia iku nggon batang, pokoke dunia iku jifah batang. Sing berebut batang ya siap-siap rebutan mbek asu, pokoke ngomong wis tok ndi-ndi. Sayyidina Umar itu agak tersinggung dengan makalahnya orang sufi yang bodoh ini. Ya, rata-rata orang sufi memang bodoh. Kecuali gelem ngaji fikih. Setelah ngomong ngalor ngidul dunia ku elek, terus dia biasa lah wong sufi, terus milih dhewean, terus orang lakoni popo, ngerti-ngerti lesu, kok mangan wae lesu, orang sufi kan gitu. Singkat cerita, terus Umar agak marah, tapi beliau masih bisa mengendalikan diri. Terus kata beliau, "سل سيدا، سل هذا السيد." Kamu tanya هذا السيد, maksudnya sayyid dalam bahasa dulu itu ya orang terhormat. Dalam bahasa zaman era itu, maknanya sayyid itu masih apa? Sadat maksudnya bukan bukan Habib, bukan. Kalau dalam bahasa Arab dulu itu memang kalau Habib itu ya Nabi, kalau Sayyid, saat Sadat itu Sufia itu belum pasti maknanya apa? Habib ya tokoh-tokoh yang diikuti dalam apa? Makalahnya, dalam apa? Makalahnya. Terus kata Ubay bin Ka'ab, dan ini menurut saya benar-benar sekali. Dan kamu harus mengikuti Ubay bin Ka'ab. Dia adalah termasuk enam sahabat yang dipuji Nabi من أهل القرآن. Apa? Yang dipuji Nabi من أهل apa? القرآن. Kata Ubay bin Ka'ab, "Lalu Anda masuk surga karena apa? Lalu Anda masuk neraka karena apa? Lalu Anda dapat ridho Allah karena apa? Kamu itu bisa masuk surga لهذه الدار karena kenangan di rumah ini, maknanya karena dunia ini. Karena sujud kamu, karena kebaikan kamu itu di mana? Allah mereferensi amal kamu ya di dunia ini. Kamu masuk surga karena sujud kamu di dunia ini, nanti masuk neraka karena keangkuhan kamu di dunia ini. فهذه الدنيا معيار." Dunia ini adalah takaran. Semua referensi Tuhan tentang akhirat itu merujuk kelakuan kita apa? Di dunia. Sehingga kalau kamu masuk surga selamanya lama, itu ya karena kebaikan kamu di dunia. Maka jangan kritik dunia ini, karena dunia itu محل سجودك، محل ركوعك، محل. Pokoknya dia marah-marah. Sehingga semenjak itu, kata Ibnu Khaldun, orang tahu dunia yang dikritik adalah dari مادة الكلمة دنيئة, sesuatu yang murahan, apa? Yang murahan. Sehingga kalau misalnya orientasinya itu kebesaran, kebesaran لإعلاء كلمة الله, maka itu tidak termasuk dunia. Dan yang suasananya akhirat tapi motifnya adalah kasal, kemalasan, itu yang benar-benar dunia. Makanya Imam Syafi'i sering kritik tasawuf itu sampai أسست التصوف على الكسل. Ilmu tasawuf itu basisnya itu karena pemalas. Karena tadi, misalnya begini, ini contoh paling gampang. Zaid itu di daerah pinggiran. Di daerah pinggiran di mana Islam itu minoritas. Terus dia ingin kaya raya supaya bisa bikin masjid atau bikin komunitas Islam. Atau dia ingin jabat jadi lurah supaya nggak ada pelarangan orang sholat karena dia yang punya otoritas bikin aturan. Atau kalau mungkin scope lebih besar, dia ingin jadi bupati supaya daerah situ familiar dengan Islam karena pejabatnya Muslim. Itu tidak dunia karena semua orientasinya untuk mengawal sujud, mengawal kebenaran. Tapi kalau kamu di daerah pinggiran, kemudian milih dhewean, kabeh kersane Pangeran, sithik-sithik kersane Pangeran, terus kamu meninggalkan aktivitas dakwah, itu yang dunia, karena motivasi kamu adalah الكسل, apa males dari mewarnai buminya Allah ini dengan sujud. Ini yang banyak orang sufi salah paham. Makanya orang sufi harus ngaji fikih. Ben roh, dielingno wong alim, wong fikih nak كتمان العلم ku haram. Apa كتمان العلم haram. Menyimpan ilmu itu haram. Tidak memberi kontribusi dalam proses orang sujud adalah haram. Tidak memberi pencerahan pada umatnya Nabi adalah haram. Menikmati keasikan yang Pangeran dewe adalah haram. Dia harus diingatkan gitu terus. Kalau enggak, itu bahaya bagi agama ini. Makanya dulu itu enggak ada orang sufi yang enggak ngaji ulama fikih. Sekarang kebalikan, malah wong sufi darani fikih mau kulit, dia wis tok hakikat, sembrono. Oh, tak tobat tenan ketemu aku. Itu bahaya, paham seperti itu tuh bahaya. Karena sekarang itu sufi itu jadi identitas kesalehan. Jadi yang rumah kome sufi koyo koyo sak dhuwure ahli napa? Fikih. Itu bahaya. Karena tadi sufi itu akan ngeritik dunia sepedas-pedasnya. Kemudian ujung-ujungnya meninggalkan dunia, kemudian happy-happy asik Pangeran dewean dan membiarkan umatnya Nabi ini berserakan kemana-mana, tidak terlibat sama sekali, tidak memberi kontribusi sama sekali. Cara bahasa gampangannya ora gelem amar ma'ruf, gak gelem nahi napa mungkar. Tapi bahasa amar ma'ruf nahi mungkar kan saiki jadi gerakan, gerakan ekstrim. Makanya ora tak bahasa amar tidak peduli, tidak mulang. Mergo saiki bahasa saiki repot terus. Paham, ini penting kalau terang. Jadi kalau baleni malih ya. Sing dimaksud dunia ketika dikritik Pangeran iku dunia sing sangka kata daniah, sesuatu sing murahan, sing enteng, sing nafsu. Iku jenenge napa? Dunia, napa? Dunia. Tapi ketika sesuatu itu baik dan mengarah kepada Allah, iki jenenge dunia iki mazru'atul akhirah. Maka dunia itu di dua status, napa? Siji mazru'atul akhirah. Dan ini status yang harus kita pakai. Makanya kata Imam Ghazali itu, kowe nak ra nduwe duit, sak penat-penate urip terus merasa gak punya kenikmatan, datang saja ke kuburan dan yakinlah semua yang sedang mati keinginannya hanya satu, ingin kembali di dunia dan memperbaiki amal-amalnya. Berarti dunia adalah segala-galanya bagi orang yang sudah mati. Ya, orang yang sudah mati itu cita-citanya satu. La'alli arji, semoga kita kembali ke dunia. Untuk apa? Untuk membenahi semua kesalahan yang pernah dilakukan zaman ning dunia. Terus kamu ingat, fa'ana fid dunya. Ya Allah, alhamdulillah sekarang masih saya di dunia. Artinya saya punya satu kesempatan yang diinginkan semua orang yang sudah mati di seluruh dunia. Lalu malah wali anu urip malah kepengen nang mati. Saking kakean kasus, napa? Kakean apa? Kakean kasus. Makanya di sini sirinya para rasul, para nabi itu sering dungo Allahumma tawil umrona, sehingga banyak orang soleh mendoa supaya panjang apa? Umur. Itu karena pas itu yang hadir adalah dunia dengan makna mazru'atul akhirah. Tapi ada juga wali dan nabi kadang-kadang dungo, "Ya Allah, jika sebaiknya saya mati, mati saja." Itu ketika tergambar dunia yang sudah murahan, yang sudah arogan, yang sudah tidak jelas. Maka dunia ini punya dua status sekaligus. Jika prospek bagi Anda untuk mazru'atul akhirah, maka nikmati senikmat-nikmatnya. Tapi jika bagi Anda ini sudah menjadi ladang maksiat apa-apa, maka jadikan dunia ini tempat tobat. Karena akhirat itu nggak ada apa-apanya dibanding dunia. Jadi akhirat itu hanya mereferensi dunia, apa? Mereferensi dunia. Ini penting kula aturno. Kadang-kadang sufi ku goblok, ora iso ngaji. Dia nganggep dunia sampai akhirat itu penting akhirat, tapi cara maknaninya salah. Lho, kowe nganti ning akhirat mlebu swarga itu karena apa coba? Amal zaman di mana? Di dunia. Berarti penting mana dunia sama akhirat? Penting dunia karena akhirat mau efek, apa? Efek. Dunia ini yang pokok. Apa, dunia ini yang pokok. Kalau Allah kan cara ngendikan tidak seperti itu. Allah cara ngendikan gini loh. Akhirat, maksudnya walal akhiratu khairul laka minal ula gini. Sesuatu yang berorientasi akhirat dan kemudian menjadikan kamu nyaman di akhirat itu khairul laka minal ula, itu lebih baik ketimbang dunia. Ora kok kowe nak ning dunia nak sepemelek ning akhirat apik, ora ngarang ngono. Nak ning dunia melek, ning akhirat luwih parah. Kayak melaratem cek ngene iki kan, tapi kan cek iso ngopi, cek iso mangan tengkleng. Sebenarnya akhirat gak iso blas, dunyel-unyel malaikat, ngawur. Gayamu bareng melarat, sang ning dunya lara lah, nek akhirat penak. Aku yakin ora, luwih lara, tak jamin. Ini kan ketara nak no. Keliru omongan aku ning dunya lara lah, sementing nek akhirat penak itu ndak bisa. Kowe nyifati dunya nggon lara iku ora pati ridho mbek Pangeran. Berarti ketika iso ngopi ra syukur, ketika iso mangan ra syukur, anane nyifati dunya lara. Berarti ra pati ridho mbek Pangeran. Oh, malah dibles-blesno sebenarnya. Pemenang nak pengurus akhiratnya aku tak tekek. Cuma aku mau pengurus bawa ora sebenarnya. Tapi gak ada rencana daftar jadi panitia apa? Akhirat. Tapi kira tak syafaat ya biarno karena ini penting kalau terangno. Makanya Imam Syafi'i masyhur makalah beliau tentang fikih dan tasawuf itu. Nggih, saya kutip ya, dan saya memang saya hafalkan terus makna teman. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wahi iyyaka ansahu. Terus kata beliau mensifati orang fikih, fa hadza qasin lam yadzuq qalbuhu tuqa wa hadza jahulun kaifa dzul jahli yasluhu. Itu masyhur. Di dunia ini identitas di dunia kita, dunia ulama itu hanya dua. Kalau nggak sufi ya fakih. Kamu jangan jadi salah satu. Fakih adalah orang sing قاس, itu قلبه قاس, hatinya itu keras, atine atos. لم يذق قلبه تقى, gak ditakwa blas. Wong fakih ora ditakwa blas, gak di empati blas. Tapi orang sufi itu ada jauh ini malah geblek blas, malah parah meneh. Sing sitok atos atine, sitok geblek dari Imam Syafi'i itu. Kena protesnya berarti Imam Syafi'i aja protes aku. Kenapa begitu? Misalnya gini orang fakih. Kalau bapak nyontohkan tuh gini. Orang fakih itu punya aturan. Misalnya kalau rukuk tidak begini nggak sah. Sujud kalau nggak begini nggak sah. Sholat kalau tidak begini nggak sah. Oke, aturan itu baik. Tapi punya keangkuhan berpikir. Misalnya ada orang desa terbelakang, misalnya ini pedalaman Gunung Kidul, Kulon Progo. Ada orang yang ditobatkan orang-orang sufi. Orang sufi itu ya sing rodok goblok-goblok itu, misalnya nobatkan. Enak wae wong fakir melok nobatno, tapi tahu-tahu bilang ini sholatnya nggak sah, rukuknya nggak sah, Fatihahnya nggak sah. Jare sing sufi, wah semane nobatno ora iso, salat apa ora disahno. Si sufi ya goblok pisan. Ketika ngawal si ajudannya tadi sholat, nggak dikawal. Sehingga banyak aliran di Jawa sholat ala Kalijogo ya ono Fatihah mau meneng tok. Si tok sujud tok. Jadi ini sitok atos atine ora gelem bina tapi muni rasa. Si sitok goblok ora tahu nerusno pembinaan. Akhirnya ya mandek ning satu kesalahan dan diwaris ya bergenerasi-generasi. Makanya kata Imam Syafi'i itu sitok goblok, sitok atos atine. Jadi kamu jangan jadi salah satu itu. Makanya kamu aman karena kamu tidak sufi ya, tidak fakih. Makanya nggak masuk yang dikritik Imam Syafi'i. Kamu sufi ya ndak, fakih ya ndak. Makanya kalau Imam Syafi'i ngeritik itu, tapi alhamdulillah saya ndak dua-duanya. Ya ndak sufi, ndak fakih. Karena orang sufi itu kalau ditelusuri itu memang kesalahannya terlalu banyak. Kecuali dia mau ngaji fikih. Kenapa? Kecuali dia mau ngaji fikih. Kayak tadi misalnya. Sampai Imam Syafi'i zaman itu duka yang menghentikan أسس التصوف على الكسل. Ilmu tasawuf itu dibina itu berdasar kemalasan. Loh, saya punya teman sufi banyak. Saya ini kiai loh. Punya teman sufi banyak. Teko ning kula, "Gus, donya wis rusak, sing penting sakniki ini ngatah-ngatahno istighfar." Memangnya kita bisa diistighfari Pangeran, disepuro Pangeran ketika kamu orang alim ndak mulang? Memangnya kowe iso disepuro Pangeran ketika kowe sugih zakat? Memangnya kowe iso disepuro Pangeran wis kere ra nyapu masjid teko Jumatan, bareng rokoke diusep-usep ning pojok masjid bar mulai. Enak weh. Ono keran coplok wis dibarno. Memangnya kamu bisa jadi orang miskin seperti itu kemudian dimaafkan Allah? Tidak bisa. Kamu harus terlibat dalam proses sholat. Wis kere ya urun gawe keran, misalnya orang ngono ya urun masjid ya nyapu-nyapu, sing sugih urun dhuwit, sing alim urun mulang. Kok enak? Dunya mbok anggap rusak terus kabeh dhewean. Menengi sampean ke dhewean neraka ora tak baturi ya ngono. Ndak bisa, sufi seperti itu ndak bisa, tuh kriminal. Malah Imam Syafi'i dalam satu makalah, kowe esuk tasawuf, awan wis rondo ini. Saking ekstrimnya beliau. Nah, kenapa Imam Ghazali muji orang sufi? Kitab-kitab Risalah Qusyairiyah muji orang sufi itu sufi-sufi yang koyo kowe. Sufi-sufi yang belajar fikih. Kenapa? Sufi-sufi yang masih mau belajar fikih. Kok enak? Jadi sufi itu maknanya sithik-sithik. Zaman wis rusak itu tidak seperti itu. Nak rusak ya mana Pangeran kon melok dandani. Nah, ketika ra kena didandani sebetulnya nggak masalah, kan ada alternatif. Misalnya gini, ada mobil rusak nggak bisa dipakai. Memangnya mobil hanya itu? Kan ada mobil yang lain, itu jenis fakih. Ini ndak, kamu punya pemimpin hanya dua atau tiga lah biar nggak nyindir. Tiga atau empat lah. Ketika empat ini orang ini gagal, seakan-akan Indonesia gagal. Memangnya Indonesia hanya punya orang empat itu? Goblok sekali kita berpikir gitu. Segoblok-gobloknya apa? Memangnya Indonesia itu milik siapa? Kenapa kamu menggantungkan sama satu dua orang, tiga empat orang? Gampang aja cari alternatif. Terus tapi kan harus lewat pemilu, Gus, ngenteni pemilu 5 tahun cepat. Mustafa Ruhin jokno dadi calon presiden. Nak kemen dadi negara tahlil. Karena dekne piye, apa ngomong ekonomi ya ora iso. Ngomong wisata ya haram, ngomong budaya ya haram. Ngomong badan usaha milik negara ya ora roh dekne. Lamun langsung dibagi bagi-bagi. Tapi kelirunya kita selalu begitu. Ketika kecewa sama pemimpin, seakan-akan dunia ini tergantung pemimpin itu. Mana ada dunia ini dipasrahkan sama makhluk oleh Allah. Dunia ini milik Allah, nggak pernah dipasrahkan makhluk. Bahkan kiai mati pun nggak ngefek pada agama. Dulu sahabat meninggal, agama jalan, Wali Songo orang-orang pilihan meninggal, agama jalan. Karena Allah tidak ridho dunia ini, agama ini, dunia maupun agama dipasrahkan sama seseorang. Allah yang mengurus dunia ini. Apa nak konglomerat mati terus wong melarat kabeh? Ndak kan? Apa nak wong soleh mati terus wong bejat kabeh? Ndak. Allah yang mengurus agama ini, mengurus dunia ini. Saking goblokem, nak ono mah kecewa mbek makhluk ini. Terus ya Allah, terus seakan-akan dunia ini runtuh. Ono pegatan sakake saya kira ono sing lanang. Banyak orang pegatan terus entuk bojo luwih apik. Bojone mati, sing wedok malah makmur akeh to ora? Makanya Pangeran nanya manusa iku entek-entekan. Allah nanti ngendikan gini masalah pegatan. Unik ngendikan Pangeran. Ya rodok manekno wong pegatan. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Kamu tidak usah takut dalam suami istri itu bercerai. وإن يتفرقا, jika dua suami istri bercerai, يغن الله كلا من سعته. Bahkan satu-satunya per satu dari kedua mempelai ini bisa dikasih lebih kaya. Banyak enggak wong pegatan terus akhirnya lebih makmur? Dan kenangannya, untung pegatan, Mas, Mas. Dhisik aku entuk bojo sing dhisik wis. Aduh, selemu, goblok. Enggak, sing lanang karena bosen dijudisi yang untung saiki duwe bojo konak, bojoku sing dhisik. Banyak enggak orang pegatan kemudian kenangannya itu baik sama yang sekarang? Dengan yang lalu mau gerutu tok, banyak enggak? Banyak. Dulu kita punya pemimpin yang cakap, yang otoriter. Zaman itu pun di demo. Coba kita ini kan mulai dulu yang di pemimpin di demo, kok cek urip pantas di demo, kan wis mati digo kelangenan. Kelakuan kok ngono. Mulai dhisik nganti saiki. Kiai juga gitu, zaman urip dikritik, kok bareng mati kiai penggantinya dikritik ora koyok kiai dhisik. Iku ora ya, coba 66 Pak Karno dikritik, Orde Baru diurus gitu tuh. Nabi yang ngono mangsamu mau presiden tok. Nabi ku kan mukjizat iku ngaji. Jadi mukjizatnya Nabi ku ngaji. Jare masyarakat kono mukjizat ora keren blas. Mukjizat iku kudu nganggo tongkat. Dadi seru napa? Dianggap Nabi Harry Potter. Jadi Nabi ku mukjizat kok mulang. Mulang itu mengatur logika supaya mapan nikmati Allah dan Rasul. Itu mulang. Mereka agak seneng. Mat. Caraku nabi-nabi dhisik kudu tongkat apa, Mat. Dadi seru apa? Seru main seblak, pokoknya seru lah. Nabi sempat tertarik, ya kepengen di tongkat tahu Nabi wah, kita ya sangar lah, wah. Jadi Nabi ngalor ngidul gak apa? Tongkat ngono ana sing nglawan bles terus kecemplung segoro. Kan ya seru lah, misalnya ono wong Yogya macam-macam tutuk terus likuifaksi do tenggelam, kan seru lah apa? Nah, jawab Pangeran lucu. Dia mat ke tongkat, gampang nah masalah tongkat. Sekarang ngetokno wit kan gampang tongkat. Mangsamu tongkatnya Nabi Musa terus digawe dikai mori terus dikai minyak, ya ora, dijupukno wit diketokno mangsamu. Wong sing hebat itu sing nyekel dol-dol ora. Ya jajal tongkate Musa tak kekno kowe. Ya ora ono pengaruhe. Wong saiki ning gone Turki digo tontonan ya ora piye-piye. Lah nek mbate jek aktif Pak Turki nantang Israel duel. Lah wong di tongkate Nabi Musa kok digertak Israel rawani. Lah nek tongkat iku tenan nak apa? Sing sakti sing nyekel dul-dul ora kok perkara tongkate. Nah, cara kowe dhisik sono HP Nabi Musa, HP Nabi Musa ya luar biasa cara dhisik. Akhirnya Nabi Muhammad itu sempat kepengen, jawab Pangeran unik. أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Mat, kok gak eling, apa zaman Musa nggo tongkat wong terus do iman? أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. Apa zaman Nabi Musa itu terus wong do iman? Ya tetep komentar dari tukang sihir. Padha wae. Nggo mukjizat ora padha wae. Wong nak berdua ya tetep berdua. Zaman Pak Karno sing tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Pak Harto tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Mega sing tukang ngeluh, sampai saiki sing tukang ngeluh ya wis kegiatan. Kiai yang ngono. Kadang ada kiai saiki misalnya ora koyo zaman Mbah Arwani, Mbah Zubair. Memangnya zaman Mbah Arwani wong Kudus ngaji kabeh? Mangsaku ya kelakuane wis ngono-ngono wae. Misalnya kula ya kadang ya wong komentar. Gus Baha ora koyo zaman Mbah Nur Salim. Lah aku wis dididik bapak, zaman Mbah Nur Salim apa wong ya ngono. Engko bapak zaman Mbah Nur Sam apa ngono sampai zaman Mbah Sunan Bonang misalnya. Ayo jajal. Masa wong Yogya misalnya, saiki ora koyo zaman Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir. Memangnya zaman iku wong ngaji kabeh? Ya ndak juga kan, sak rohku kiai nak ngaji sing ngaji ya wong ngono-ngono iku, pancet wong iku. Itu pengalaman. Mulane ketika Nabi Muhammad kemudian mujizat kak Nabi Musa, jawab Pangeran أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Apa zaman Musa terus do iman, Mat? Padha wae nggo masuk nggo tongkat ngalor ngidul ya. Biasa wae, Mat. Gak usah mujizat mujizatan, mulang wis enggak ada. Lho, kula lho mau tawani Pangeran mujizat kok sengkare misalnya kula mboten purun. Ya perkara kok malah lucu. Nabi ngalor ngidul kok tongkat. Nabi Musa itu tongkatnya biasa kan, sing kondang ku wonge. Lah, saiki ijek ning Turki. Nek kata tenan jek top Israel tuntas ya. Suwabet terus likuifaksi, tutup, suwabet meneh dadi negara bebas wong Israel. Terus Rajab Tayyip manggon kono. Iku aneh-aneh iki. Makanya penting, yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah, caranya yakin gimana? Tak warai kan, ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalur akeh. Alim yo iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat yo iso dadi wali. Syaratnya ridho, ora kepengin sugih. Ya, syaratnya melarat dadi wali ridho, ora terbersit kepengin sugih, ya ora tau muni lau umpama aku duwe dhuwit ora dadi wali. Muni umpama tok wis ora dadi wali. Jadi فإن لو تفتح عمل الشيطان, karena mengatakan umpama itu wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah, alim syaratnya apal Quran, apal ribuan hadis. Ayo, nak zuhud syaratnya ra duwe HP, ra WA-an. Nak fakir ra oleh diangen-angen. Ayo milih ndi? Apa rasah dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering kritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji Taqrib, akhirnya elinge Pangeran sewengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sing penting لا إله إلا الله terus, mau لا إله إلا الله terus, itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cah wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa. Senang Allah itu maknanya senang ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah, senang Allah kok aman Allah, Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak harus darani wali. Nek darani wali ono salam template, wah, apa-apaanan. Lan cara bapak, bapak kula saking kerase. Lah, wong darani wali dek melete, keren aku jare. Tak top aku jare. Lah, kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis, ayo. Nak ora percaya, Ruhin umumno nak sing wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo, saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus nggak malam merek rokok Ruhin. Misalnya rokok apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Carane sesuci piye, carane zakat piye, yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa, wong alim kalah mbek wali. Kulo niki diceritani, "Gus, kulo gak wong alim, Gus. Jejer mbek wong terkenal wali, kulo harus salaman beda nih." Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah, kere. Wah, kowe padha wae wong alim kok hasud to. Dekne kok hasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku sing. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah suwengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu suwengi di masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah ning dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sungi di masjid mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi يسألونك عن الأنفال. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول seperlima. Ada yang tanya lagi, ويسألونك عن المحيض. Istri saya cara ngahaid tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Itu ditanyakan. Ada yang kaya usul, "Ya Rasulullah, duit kulo kathah, lalu tak kasihkan siapa?" يسألونك ماذا ينفقون. Ora kok terus eling Pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bar iku keturu. Bar iku makan-makan, ora ono ngono. Coba. Jika seseorang terkenal wali itu paling sing untung dekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak, kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Ya cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan li hadzihil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis dungo, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya Pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, "Kilakuma ala khairin," dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayad'una, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah, in sya'a ajaba wa in sya'a la. Kalau Allah menghendaki ya disembadani, kalau ndak ya ndak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya Pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu udo. Dulu tawaf itu bawa Hubal, Lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang, cong, tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf tujuh kali, baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu start megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Startnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang, nggak boleh megang Isaf dan Nailah, harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya, sahabat itu dulu nggak mau disuruh sa'i. Ndak ya Rasulullah, kita ndak sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau Sofa startnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan innas sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah Pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam nggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang nggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Kenapa? Aturan main. Lho, kula wingi pasaran wingi ini kula mucal napa sampean? Kula min mucal Minhajut Thalibin. Karangan Imam Nawawi, kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali, nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nah, kula tak ngamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat. Wong belajar ya ora kok ndongakno selamat. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye, lagi njuk ndongakno selamat. Wong isi iso ora mesti selamat. Iki rong iso apa? Ya iku kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takok sik syarat rukunnya haji, baru minta didoain kaji mabrur. Ini ndak, masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh, nak tonggo kula tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat tak kula. Dadi ora ono sing wani. Agar mereka kaji, Gus, kula badhe kaji supaya sah piye, Gus? Tak ulang. Tak ulang tenan. Selain tentu belajar di manasik. Paling ndak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak teko ning manasik itu dirungokno. Napa? Kadang ya ora teko ning manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek apa pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah, tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat, kiswah Ka'bah itu mulaththkhah bitthib. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu nggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji mabrur kalau gitu terus dongo nangis. Belum nangis servisnya akeh. Itu apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing dongo sugih, ini nangis tenanan oleh nyangone luwe akeh. Nah, cara bapak nangis itu ruwet zaman wis ora usah nangis-nangis nak dadi kiai. Pokoke ulang, nak ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat ya, mareni utek ngene iki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ana wong ora iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ra Fatihah ra, ya kabeh itu ana urutane. Ya itu lama. Jadi makanya Rasulullah hanya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika Allah nyifati Rasul itu apa coba? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang Pangeran tuh يتلو عليهم آياتك, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? ويزكيهم, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? ويعلمهم الكتاب والحكمة, artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya ada sampai tiga kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. يتلو عليهم آياتك artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah artinya apa? Mulang kan? ويعلمهم artinya apa? Mulang. ويزكيهم, bersihkan mereka, membina artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak Sarang yang idolakan saya itu, "Gus, saya ingin di depan Multazam jenengan berdoa." Saya yang ngamini karena doa jenengan mustajab. Moh, ngaji sih, nak ngaji kok tak dongakno, nak eling, nak ora ya wis. Ya Gus, oke, jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah deh. Mulang Bukhari, Gus. Kalau ngaji Bukhari ini, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga teng ngarepe Multazam. Kula donga sederhana, "Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedonyan." Ayo amin ya, amin. Wah, padahal di antara mereka ketok ana sing donga pengen rabi, perkara wis tuwa. Ayo kula dongane, "Ya Allah, ini di depan Multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun nopo-nopo teng masyarakat." Wes iku tok, amin pun bar. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa Taala. Coba kamu berani nggak di depan Allah terus kowe ngomong dunia? Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani haram zino. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawuhe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikewetok, oh, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana, terserah gayanya kiai masing masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, wong dekne jorok penyerot. Dadi Ruhin luwih pinter meneh, dakare apa dikewetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang nggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang nggak bodoni mergo apa jadi ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong teko ning masjid sudah jeling Allah tok, terus gak jelas ilinge iku perkara apa? Loh, kalau itu selingan nggak apa-apa, Kang, ya satu jam, setengah jam. Liane itu ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, "Lah, tapi kalau mboten saged," ya nyewa, nyewa kan ono wong nganggur-nganggur. Ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadi fikih. Ojo nyewa aku, wis kiai gede larang. Ini kan murah, 200.000, 300. Lho, kula ora narip lah, wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiai gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiai-kiai cilik ae. Kiai gede ku resiko. Ya misalnya mulang fikih ngongkon aku, wong wis sepakat. Nah, kowe kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro. Malah jare Mbah Mun kiai cilik ku tambah angel sugih. Kalau nak kiai gede wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik ku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit, yen kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmu ra tapi akhirnya ya wis kono wae makome kono. Ya, saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi, ndak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu tuh biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf, gejol-gejolokan. Sama tak cerita, Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Ini nak gejol-gejolokan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan dengan Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi. Sampai muridnya gremeng, مثلك تسأل هذا البادي. Sak jenengan takok wong desa ben. Jadi Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. ما تقول في الزكاة. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog Imam Syafi'i dan Syaiban Ar-Ra'i. Saya juga suka karena saya sering melihat itu di Ihya, di beberapa kitab ada. ما تقول في الزكاة. Zakat menurut kamu gimana? على مذهبي أو على مذهبك. Menurut madzhabku apa madzhabmu? Jare Imam Syafi'i. Ya cara madzhab apa? Lah madzhabku wis roh dhewe. Lha apa takok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu. Nak cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek sugih ya kabeh wajib zakat. Lah terus aturane Pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat? Lah apa melarat mesti dunyane halal? Ya iya sih, tapi yo mosok wajibno zakat. Ya jare takok. Nak cara aku sebenarnya yo bener, saiki aku takok. Wong melarat iku dunyane mesti halal to ora? Saiki misalnya ana lapangan ning desa terus ana dangdutan mbok pengajian mbok haul. Mau tuku rafia tok, terus digo parkir, lapangane sapa jajal? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan? Mau dekne tuku rafia terus koyok berhak sing untuk duit kok parkiran. Lah nek dekne alasane lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok? Mestine كل فقير في تلك القرية entuk saham. Ya ta ora? Ya soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyok paling kuwoso. Hasilnya piye jajal kan? Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok parkir. Iku ملك العامة apa ملكك? Jawab. ملك العامة berarti semua orang berhak. Paling sing berhak Sandi, mbek Pak Jokowi mergo sugih. Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok pek tok? Jawab, gak usah izin, biasa wae. Lah iku hasil sangka harta bersama apa sangka donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nak wong melarat donyane mesti apa meneh wong melarat engkek tukang gak asap. Misalnya Ruhin dadi kondektur bis. Sing numpak kanca Jalalain itu separuh digratisi gak mbek Ruhin kira-kira? Digratisi. Bise sapa jajal? Kere engkek. Ya ta ora? Mboten, kok sampe bayar santai mawon, santai biyahmu. Utawa melarat supir Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku ape lunga, aku tak derekno santai. Iku gasap to ora? Wong ora melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya, kemudian jare saya bener cara pendapat kula napa pendapatnya jenengan? Ya cara pendapat, nak pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Ya iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Jare Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras sih maksudnya wong sufi tapi cek roh fikih. Jadi misalnya kayak melarat terus Jumatan kok wudu mikir iki banyune sapa, sing bayar listrik sapa. Urun 2000 buat 3000. Paling enggak ya make itu ya urun. Ora tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, kewajiban sugih-sugih melarat bagian ngerusak wae. Bareng kerane putung nggak ngerti dakok ngono wae. Kondo panitia masjid, "Pak, kerane rusak, Pak." Semare wong sugih do medhit, mulane masjid rusak. Mergo melarat lah ya medhit. Lho melarat yo akeh dosane masa melarat terus. Saya contoh gampang ngelola parkir aja coba. Itu lapangan siapa? Lapangan umum apa nih? Kok iso terus ini mau urun apa coba? Rafia gini. Rafia udah hasilnya. Rafia gue sak gulung. 10.000. Piro? 5.000. Untuk piro kan? Sewengi misalnya ono dangdutan. Untuk piro, Mus? Untuk nak piro? 500.000 untuk angsal. Terus duit 500.000 songko mentasarufkan lapangan. Iku ini tahu sak desa. Tapi selama ini sudah berjalan tak anggap baik. Engko nang terus yang melarat do demo. Jare ngajine Gus Baik dibagi ya mari fitnah ya ora ngono. Mau aku cerita ben roh dosane ngono. Aja kok dadi gerakan apa? Wah, mari fitnah kok chaos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya Pangeran, apa? Paling enggak gelem istighfar, napa? Gelem napa? Istighfar. Lah soal wong liya tak cek mentolong melarat tok didoyak-oyak. Maksudnya kalau cerita dari Imam Syafi'i jadi, ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku iki jare Imam Syafi'i, aku iku qodhi, mosok wajibno zakat wong melarat kan ya dadi aneh. Lah terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki. Jare sebenarnya ya mau jare takok. Tapi akhirnya lucu. Dua beliau akhirnya. Terus jare Imam Syafi'i, ya fikih ngene iki sing marai atiku bener. Aku itu fikih pemerintahan ya zakat itu ditarik wong sugih dikekno wong melarat. Tapi nek sing melarat zakat mergo ngrasa dunyane syubhat ki alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati Pangeran, nak nyifati wong apik piye? الذين ينفقون في السراء. Wadharra. Lah fikih wae sing wajibno infaku fissarra. Nah, cara Quran ya ora, wong apik alladzina yunfikuna fissarra wadharra. Pas seneng ya sedekah, pas dharra melarat lah ya sedekah. Ya, terus akhirnya klop. Lah, tapi Imam Syafi'i kan fikih pemerintahan, kan gak mungkin memaksa wong melarat zakat. Ah, kere lah ya tukang ngemel, zakat zakat. Ini kan jeruk makan apa? Jeruk. Sehingga terus ada disiplin ya, ada muzaki, ada mustahiq, itu coro fikih. Tapi nak coro tathirul mal. Nggih, cara tathirul mal nyucekno donya, wong melarat lah ya donyane akeh sing ora suci. Dan kula suwun nggih zakat. Maksudnya nak kowe kok hasil parkiran kok 500.000 ya zakatno piro? Nak 2,5% piro ini? Gak usah mikir Mustafa malah. Piro 10% 500 kan 50 ya? Piro? 50. 2,5 piro? 12.500. Ya sik lebokno kotak masjid dan lumayan giling-gilingan, paling ndak jadi robbana dzolamna anfusana, ngrasa salah. Atau ketemu janda-janda yang pojok desa ora duwe dhuwit. Pak, Bu, kayak 50.000. Duit apa, Cung? Dadi kafaroh sampean duwe saham ning lapangan. Apa meneh ibu-ibu, nak cah enom rasah kei. Wis biasa bal-balan, kowe tau nganggo lapangan. Nah, ibu-ibu itu ora melok tau apa? Bal-balan. Jadi kan lumayan gue ngimbangi apa. Tapi aja terus demo ya nak nong parkir ya. Barno wae, muga-muga halal iki. Cuma ini cerita, wong melarat lah sakjane, aja muni wajib ya apa? Sakjane. Angel ngukupi melarat tuh angel. Rada sensitif udah apa? Ampun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan wa mablagh ridha wa Alhamdulillahil mizan wa mablagh ridha wa Alhamdulillahil mizan wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillahil mizan. Agar terus mendapatkan pemberitahuan video baru, silakan subscribe dan aktifkan tombol lonceng.